Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Amat banyak penghias angkasa, aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Apa Bu? Satu, dua, tiga, sayang semuanya. Gusti Ayu, kula ingkang sowan monggo jengkar Gusti Ayu. Cocok lagu so ayune janda umum. Monggo pinanganten jengkar saking sasor menengah. Kadherekaken para kadang Nyu Ardana langgame wuyung monggo. Nek tangkap mengke mawon lewat kula enten bengane kula. Makin sekali ingkang berbahagia. Para rawuh saderengipun kawula matur sepindah monggo sesarengan tansah ngarasken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Dene menapa kula lan panjenengan sami ing siang punika tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan ingkang salah setunggali dengan kau ingkang arupi kasihatan sehingga kawula panjenengan sami saged mampal wonten ing dalem mriki kanthi keadaan sehat wal afiat biqaulina alhamdulillah rabbil alamin. Kabeh kalihipun selawat salam tansah kunjuk atur wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula panjenengan sami antu-antu safaatipun wiwit saking dulu menika ngantos dumugi delahan sakmati. Para rawuh ingkang kula hormati pangapunten ingkang saageng-ageng saderengipun dene menapa kula kumawani cumantha kuwonten ngersa nika sami boten ateges ngerangi prapsila lan sipo-sipo. Anamung kawula mugi dawuhipun Bapak Darno sakeluarga inggih menika kaburih matur wonten ngarsa panjenengan sami. Awit menapa ing siang menika Bapak Darno sakeluarga khususipun Bapak Darno boten kuwawa terus dumateng kawula kaburih matur wonten ngarsa panjenengan sami. Dene aturipun ingkang sepindah namung ngaturaken sugeng rawuh utawi sugeng siang anggrahapi menapa ingkang sampun dados pasugatan ing siang menika
Dene wonten kirang langkungipun Bapak Darno sakeluarga namung nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang tanpa pindah. Dene pangapunten ugi mbok bilih Bapak kirang ikuh kirang lungguh lumantar kawula namung nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang tanpa pindah. Dene sataro kebi pangapunten ugi Bapak Darno sakeluarga para rawuh ingkang kawula hormati ing sekawit sampun kawula bilih kawula namung sesulihipun Bapak Darno sakeluarga kabeh hanapi pasrah keluarga aku saking Kutoharjo. Oke, Sukoharjo. Oke, saking Sukoharjo Jawa Tengah. Dene iki iwak utawi sampun lewat sesulihipun ing wau. Oh ya apa teh? Video lah. Video lagi. Hai hai. Ano yung rumping-rumping ini? Siapa ko yung apa siya alat ako? Sige pa teman ako sige man. So ayo. Kalau kan pas kiri kamar ko to. Aja kapit ako. Nakala yung Begi setengah badan apa full? Full. Full. Es. Full. Full. Segendenge ketok. Pemene kok ngisor jane. Dhek ben cilik. Kita dawur ini lah Kang Isor engko. Saking para kadang-kadang New Ardana iki sunat. Lho, niku poso kok. Ayo, orang mangane kok. Ya, mangane kowe. MC-ne kejem tenan lho. Ya. Jogja istimewa untuk salah satu vokalis monggo.
lho Le. Layu ngomong playground maju kudu sabar. Ya. Asik belum foto dipersilahkan monggo keluarga dari Sukoharjo. Sudah dari keluarga sudah. Ini dari keluarga Bogor. Mana Mas? Bogor kali Oh iya, dari Bogor. oh iya. Semuanya maju ke sini ya. Maju ya, tadi remo. Ya, sini maju kabeh. Ayo maju Le. Hati-hati lo. Rene, kono ke foto nih. Maju Rene kabeh. Nah, wis. Jalur lagu paling. Lagunya apa dok? Penting dangdut ya. Dikasih dangdut terbaru sayangku Ardana. Kerja bareng hari ini Sopta wedding. Luar biasa. Kok pilih kersakaken kagungan kersa mantu, betahaken rias. Sekap soal wonten dalemipun Mbak Sopta wedding wonten pratah bareng. Oke. Siap. Yuk joget bareng ya. Ardana siap. Yuk sayang. Roto maju sayangku benerakan nasab ini. Joget bareng-bareng tinggal dewe-dewe yuk. Gini. Yuk, kono kayak foto le. Ini kayak foto Rene. Yuk. Ayo sabar. Ayo cepat. Ini apa mas? Takonono ketoke lagune kok ora cocok. Apa jaluk lagu tambal ban? Oke. Lagu ini jalur apa le? Kene nyuwun apa? Hah? Sing siji iki lho. Sing terbaru mas. Ora, aku benakno blakonmu lho, sing apik. Tinggone blakon malah koyo takir. Alah, kowe ngopeni cah ngene budrek tenan. Heeh. Iki dicule urung kena. Ora kena. Gondeli urung kena. Angel. Nah, yuk dikasih tambal ban versi Tambal ban. Oke, yo. Ya. Bareng-bareng sing lanjutkan ora oleh mulih. Nah, ya. Yuk Ardana. Ayo bareng-bareng sayang. Los. Yuk. Sao bae. Yuk. Ben sing rambang kok tak joget dhewe-dhewe. Kudu joget pokoke. Ayo. Asik. Ayo dah. Yo, gayane piye? Yo, asik. Yo, wakili kok piye mbak? Ngomong cah semene iki angel ya ta. Ya kudu sabar makane guru TK guru praktik iki harus kita soalnya penuh dengan kesabaran ya ta. Le, kowe wis sunat kabeh urung iki. Sing urung sunat ngacung. Kowe urung lho, Le. Urung.
Kok ya sampe ini sunat lho. Jogetnya ora. Wis perkenalkan siji-siji jenengmu sapa? Kok kene. Perkenalan langsung mulai ya. Rio. Omae di. Rio omae di. Ya, Pak. Oke, kamu? Narendra omae. Wih, ngarepan. Iki sapa iki? Adi to omahmu? Kabeh pojokan kono kabeh. Lah nek iki rada gede dhewe iki. Roti tekoni rene. Nah, namanya siapa? Iki putumu to, Kang? Rumah yang mana? Oh, namanya? Lali. Ben, kau nek gak gelem nyauri tak kon reok nang kene kok ya. Ya. Jenengmu sapa duwe jeneng ora? Maju. Ini, maju ning kamera. Nama? Kapan? Sing jelas. Kafa. Omae? Ono. Yo monggo kabeh grup gitu ya. Bismillah. Jalan. Iki sih ya. Nih. Nah, rumahnya mana? Tak gowo pintar. Nah, namanya? Wong kene iki gak duwe jeneng kabeh kira-kira. Nama asli? Kak Eneng, ya wis mulai. Kok ora duwe jeneng to wong kene iki? Jenengmu sapa, Nduk? Melin. Rumahnya? Ora digawa ya wis mulai. Sing pinter juga emang kowe sapa, Nduk? Rene Selin, Lin. Sang umur rene kok. Duduk ya Pak kamu. Sian, Nduk. Karo di mau iki ya. Oh, si Tae Rono. Kowe pilih sing belum bisa joget. Ya wes, kowe balik kowe ra gelem joget balik kowe joget ora? Enggak, ya wes kae. Wes Rono balik lah wes, ben balik pola kok jarano ae. Ya, jalur lagu apa, Nduk? Jalur apa mau? Raiso dadi siji. Nah, dituruti ae ya. Penting joget. Wis sumbaran, Nduk. Dijupuk mahkotane tok ae. Ya. Nih. Nyantol. Ya, wis. Udah ngubah. Ya. Raiso dadi siji ya. Versi Ardana bareng-bareng Sota Wedeng. Nah, ya. Oke. Yuk Mas. Yuk. Sak obahe penting obah ya, Nduk. Sapa ngerti kok keluarga tiga sungguh aja. Nyaweper. Sapa ngerti ya. Maju. Pengen kote. Ya. Ben kena
pun pripun bari dalam niki tapi keluarga Jawa Tengah keparengipun badhe nyuwun pamit pramila monggo titip lekone jero keluarga dari Sukoharjo. Ini mangke satu kapan malih katutup kanthi doa kondur. Alhamdulillah. Buat keluarga dari Sukoharjo, hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Medal putih Bu, kalau nopo bawa? Saiki penak tol ya Mas ya. Danane saiki nyalor yo penak yo. Tenan, pokoknya sekarang saiki tak acungi jempol ya Mas ya. Luar biasa. Luar biasa, besar sekali. Alhamdulillah dari tahun ke tahun ya Mas. Buat mempelai berdua, Mbak Dinda. Mbak Dinda. Mbak siapa ini? Iya, Mbak Dinda. Mbak Dinda dan Mas Rio. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmatullahi ya robbal alamin. Juga Sokta Widing bareng-bareng Aradana mengucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kebareng katutup pausan doa penutup. Bejanipun Bapak Pasar Kasuwun saking Ayem tentrem.